Aduh Pak Lurah. Matur. Masalah. Ampun. Terus, lah kula jane remene duwete kali Pak Lurah mawon. Apa nih? Lah, Saya itu sekarang jelas tinggal itu tinggal mawon. Tak ambil di mana Mas? Maksudnya itu saya tinggal rano saya komeni. Jadi kanggo gawe Gitu nggih. nek kanggo gawe dasane kon wis kaya kelas. Sopo to Pak? Kan iki lho. Langsung. Amin sewu Pak Lurah iki kayane jos, pasuryane aurane luar biasa. Terus parfumnya wangi ngene iki lah. Nek jelek bukan Pak Lurah mau oke. Lagune nopo mleh ngoten Pak Lurah iki kok saja. Lah Pak, udah umur semono coba nek wis pindah. Jadi ya. Yo, Kalau lalu kan ini berlumong. Oh nggih napa? Rebutan aku nang kafe. Iso bayari apa-apa sayangnya siji. Napa? Ora iso bayari parkir. Aku yang dadi kelawan dipakai langsung. Itu wis sak bedek. Lah pripun? Dibedhek pripun? Ora sebab parkir aku Pak iki mesti sudah tema ya. Padahal ora iki mangen. Lah pripun? 2000. Lho. Nah, kok ayo duwe balesan. Lah, iku lek aku kok pinter-pinter. Itu dino Itu dino ya bener orang aku dadi 5.000. Lho bener iku mana kalau aku. Aku tak bales. Aku nang omah gawe nang duwe aku. Lah, Bojoku nang pinter. Terus Ber Pak Lurah. Pak Lurah iki kegawean. Rebakan kok yo lain-lainnya. Ber bapak terbukti. Nang arep balik desa. Satu pajangan. oh, lah itu jenenge modus niku Pak Dalange modus niku Pak Lurah. Ya apa ki lunga begandeng Kang Mase to. Aku yo gati-gati Bali. nggih. Nah, ora lumayan kaya repot aku. Nggih ngandel pirangan nang jenengan. Ora lumayan nanti wis duit. Aku boten Pak Lurah wis ampun di sana. Kowe terus mulai Nggih. terus tak jajan kene ngono. Bikin sate niku wau. Ora jajak. Oh, jajan. Padahal Modus sapi. niku Pak senengane ngoten niku. Ngoten Mas Dalang mugi-mugi mungkin sedaya warga kula warga Senasari yang sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Yang berkah marifah wa sinawi. Amin. Monggo kula lajengaken nempel-nempel biar-biar napa? Ayo biasane. Biasane niku wau. Dimulai niku nek cukup ngantos-ngantos Pak. Apa? Wis dhisik nyukur babaun wis iki. Kecuwes Bu Pak Lurah iki. Iya, mau ki apa kok wes pas wae. Nyukur nek karo wae, ya wes. Boten ora mang sensasi kok Pak. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih, monggo pun lajengaken aku masuk karo kek tak cinike sapa kek. Niki sawer kene. Nek kowe aku ora butuh. Pak kula mau kan duwe kali Pak Lurah lho Pak. Oke, pun kula titipke Pak Dalang. Pak, kula niku nggih spesial lho. Ya apa? Saya cilik kula niki. Mas Naren maju Mas Naren. Ya, mau Ini lah, sawer, maju mau ya. sawer. Pak kenapa kula mau Iki duwe kali Pak? wonten lare kok seneng. Kowe niku nek nonton sewengi lho Pak. Kalau Sewengi iki nek apa? nek nonton wayang. Oh. Loro bengi. Ora. Maju lho. Sing pinter ya tak bagus. Ya, matur nuwun Pak Lurah, paringipun. Saya dadi dalang kaya ngene aja kaya. Sampai wis bagusne maksudnya. Rel, Matur nuwun. iki nang panggungku lho, Rel. Apa-apa nang pajak. Engko bagi ana petane jalan ini. Awas sudah saat di keramu bayi itu repot. Cek Pak Lurah, anu kula mau duit kali Pak Lurah. Oh, ya. Nggih, alhamdulillah. Nyate kan foto. Jangan kepen orang. Wah, pun sadar dhewe. Ana dhewe pengen buah. Datang pengen buah. Matur nuwun keparingipun. Mas Dalang. Alhamdulillah. Terus Kayak aku nek ngene kono kan rono nang panget ya. Nek kene kan jenenge roman panget. Keken ya duwe rasa piye-piye juga Lah ya. yo duwe wong normal ora. Diuntung kamu ya nom sampeyan ora aku. Eh? Lho iya. Nek Mas Dalang kae kerise sampe to, Mbak. kalau kesep Pak ning ngangge nuker-nuker nih kok. Luwe ora ajeng. Nek kowe kudune 5 rolas ora
Lu wis pugut. Deh, matur sembah Monggo nuwun dilanjutake, panjenengan. luar biasa. Alhamdulillah. Saya jenenge dengan kiyaine ya kersa. Sedang Sari. Dadi nyadarke bojo kula, terus nggih muri-uri urip-urip tradisi. Tradisi. Yes, alhamdulillah. Dan ini gara-gara nek sampe mau Wis satu sing diserang silat. dadi tek-tekane kok. Nggih. Aku sebenarnya kalah rambutku dutakku kok. Oh, gak apa. Yang dicoba saya lagi beru untuk ya Iya, sadar ini mau. sujune nek sadar ora wis sing dingendikake Mbak Nanda. Mbak Nanda, terima kasih Mbak Nanda.